sederhana. Iki pemirsa yo, saiki Mas Andi kan kerjane mulai yo pemirsa. Dadi mae malah tambah super sibuk. Soalnya apa, nek mangkate isuk ya mbontote isuk, mangkate awan kan ya mae biasa, ora kesusu soalnya pae kan ya budale awan kaya ngono. Lah iki berhubung mangkate esuk pemirsa, yen iki mang mae wis goreng sego, soalnya anak wedok ki senengane sego goreng. Dekne meri pemirsa nek Mas Andi dituruti nek duwi jare ora, padahal mak iki gak bedak-bedakno pemirsa yo. Dadi ki mang mak goreng sego goreng dhisik. Lah berhubung seragame Mas Andi ki cuma satu ya pemirsa, kemejane kuwi. Lah kuwi kan dienggo terus to, otomatis dienggo sampai 1 bulan. Lah kan wingi Mas Andi takon tuku pemirsa satu lagi yo. Aku muni, "Ndi nek ora tukune siji le kemejane kena nggo salin." Tapi pikirane anak lanang ngene, wis mak gak usah iki ae nek anu kok diumbah teko langsung diucek diumbah. Dadi ya wis manut pikirane ben hemat pemirsa anak lanang muni ngono. Dadi aku ya manut ya wis dekne teko langsung tak umbah cuma kan wedine ora garing ya seperti biasa kok ngene iki pemirsa. Dadi tak gosok. Iki berhubung make wis masak nasi goreng sing kaya sambele urung, sing apa urung, dadi iki make arep nggosok sik klambi. Dadi nek wis digosok kan kok wis garing terus dikipasi meneh. Soale iki tak kipasi ki Bang, ndek sore pemirsa. Tak kipasi ning kamar. Lah iki bocah-bocah padha turu. Sak kasur wong papat pemirsa. Mas Andi gak gelem tak kon turu dhewe ning kono. Gak gelem pemirsa. Wis mak ning kene ae ngono. Dadi ya wis saking rukune pemirsa ya turu ae sak bayang wong papat. Saiki kaya ngene pemirsa ya. Iki dadine celanane ya malem. Iki dadi ape tak gosok nek celanane niki duwe akeh pemirsa. Celanane duwe akeh. Kan pemirsa dekne nek ngekos awas wi sikil. Dekne nek ngekos kan neker dhewe. Nek ning omah sing ngeker mae. Apa-apa mak. Mak. Soalnya nek gak digosok kuwi ya lecek. Awor kanca-kancane akeh. Ben panas sik pemirsa ya. Terus mak nek gosok ki ning kene. Soalnya ora duwe tapakan gosokane. Wis biar panas dulu. Dadine tak gosok anu pemirsa celanane dhisik. Soalnya nek gak dikenekno ngene gak garing. Ini berhubung mulai rondo awan ya pemirsa. Jadi nek tak ucek. Jadi ini gak teles. Wis malam jadi kan iso garing. Awas lu sikil lho ya. Sikil hati-hati sikil. Ganteng. Iki mampik lan dhisik, lemake engko bingung kakean gantungan pemirsa. Celanane dhisik kan cuma satu gantungan.
Ayo sikil wi. Nih. Di kena gak gelem ilang. Wi kengko nggo batik apa nggo putih? Nggo anu batik wi. Hah? Oh, diseluk. Kowe kok nggo klambi batik? Tak gosok sisan ben gak lesek. Awas sikil. Ini wis pemirsa lho, sekarang oh, cepat. Tidak perlu lama-lama. Ah, tadi tau. Iki ganti baju nih. Baju yang mana? Pertama kerah dulu. Oh, akhirnya yo garing juga. Tanda tangi.
film. Selesai. Wis tak gosok. Ini kan garing, ya. Licin. Sudah tak gantolne kene. Ini kan dhuwur pemirsa. Hutan gitu. Udah. Kita sekarang masak dulu. Golek tempe sik nggo imbo. Mau soalnya tempe ini mau sama tempe busi mau 2 pemirsa. Ini kemungkinan Mbak Dian wis pulang. Jadine mak ape lanjut beli tempe dulu. Yes pemirsa ya iki tak tutup sakmene videone mak dina iki soalnya seperti biasa mau nggosok lambi. Wis saiki wis menceret. wis geris ya pemirsa wis gak lecek. Tak tutup sakmene videone nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malgini Family. Malgini Family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsane Mak kabeh. Terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Malgini Family.